Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten Gus, kula mohon doa restunya insyaallah mantun ngaos bareng Gus Idam langsung cus datang Wali Songo. Cus. Nggih. Ses. Mengutamakan ngaji dulu jis Gus. Oke, Bu, Oke. jenengan kaya pun nate kula panggil nggih. Insyaallah sampun lo rutin lo Gus. Namine sinten? Binti Mahmudah. Binti Mahmudah. Insyaallah. Nama yang sangat indah. Amin amin. Bu Binti Mahmudah dari Bangut ya Banyuwangi. Kecamatan Bangurjo. isi sendi ya. Oh, jajak ngidul. Jajak Pulau ngidul. Merah, Gus. Kalih pantai, Karangdoro. pantai puntine. Tengah-tengah. Tengah-tengah pantai, kondang. Hebat, luar biasa sekali. Rumahnya tengah-tengah pantai. Kok bisa hidup? Roro Jonggrang apa? Wah, berarti bersatu dengan cumi-cumi. Cumi-cumi. Bu Binti Mahmudah, Inje. tiang pinten saking tengah pantai. Suida. Swida. Niki rombongan nopo? Rombongan majelis taklim. Jenenge nopo? Jenenge insyaallah berkah Bangurjo Banyuwangi. Majelis taklim berkah Bangurjo Banyuwangi. Wah, tua wamen. Kalau rumiyin kan MPP Aqsona. Lah itu masih ada. Yo ada dong. Lah jenengan ganti neh. Yo ganti karena memang pesertanya kan ndak Bangurjo toh, ada Genteng, ada Srono. Ini juga Estenyel. Iya. Banyuwangi yo ST. Estenyel tok ya. Gelang semua Gus tadi sudah. Poh. Kipas Gus Ikdam oke lah ya. Oke, Bu Binti Mahmudah Nggih. masih punya suami? Single parent Gus tapi gak sawanen Gus. Mboten sawanen. Wis gak sawanen wis ngene iki wis rada yang nyahwati. Wah, Kecuali Gus maksudnya Ikdam. tidak nyetrum. Dihindari toh Gus. Yo Eh? dihindari berusaha. Berusaha dihindari. Yuswane pinten? Dalam Umur? ya Allah ya semoga toh Gus 63. Wah, kok ketok kaya 17. Alhamdulillah. Kalau 71 berarti. Nggih. Terus dengan anu Gus minta Habis ini doa ziarah ke ke Wali Songo terus minta doanya lagi insyaallah mboten takabur tahun 2000 insyaallah. 2000 nopo? 2007 insyaallah. 2007 wis kliwat. 2027. Oke. Insyaallah ini tadi kami dapat dari Yai Hashim untuk dipanggil insyaallah katut dengan rombongan kami. Umroh. Boten Gus. Kaji. Haji umrohnya sambut kemarin Oktober. Wah, mugi-mugi mabrur, mabrur. Amin amin. Nyuwun harus tunai nggih Gus. Nggih. Untuk Banyuwangi. Terus jenengan badhe melantunkan pantun nopo? Pantun yo tentunya yo untuk Gus Ikdam. Ya. Ses, Mas oke. Nyapa kok nyang Danung guyu nyapa to? Kula ngefan ae. Nggih Danung nggih ngapain jenengan? Oh, yes. Dowemen kerep nyeritakne bendina nyeritakne. Nggih. Injil. Pantun saja nggih Gus. Nggih. Jalan-jalan ke Pasar Turi Cakep. sambil melepas lelah di pinggir kali. Capek. Kami dari Majelis Taklim Banyuwangi ngaji bareng Gus Ikdam yang keren sekali. Terima kasih. Sukron, sukron. Amin ya rabbal alamin. Namung niku tok. Ya lek lagune nggih niku mawon bapakku NO ibu muslimat ang masku. Coba. asut. Oke. Yo, ki Bapak NU piye njajal dites. Yo tes to Gus. Ayo Mas dibrok Mas. Dibrong. Mas Janu. No celok elo karo fanmu kae. Lah istrine kan nggih vokal to Gus kula kan ya ngofan. Wong ngofan. Oh dadi ora ngefan ngofan. Ngofan. Yo, Ayo Mas dibrok ya Mas. Margono njenengan perintah mboten muni nih. Pundi Mas angkat tangan di Mas Gor mungkin. Mas Gono njenengan timbali. Jarang ngawak lho tapi Monggo Mas suarane Gono jan. njenengan wonten. Monggo Mas Margono. Nah.
Ini kan sing gandeng dhewe. Nggih, paling ganteng Margono. Oke. Bisa angko sedotan. Samanen kan ngeten kita, Gus. Nggih. Ngoten lho, Gus. Nggih. Nggih. Oke, monggo Mas. Yo. Bapakku NU, ibu muslimat, kang masku ansor, mbak yu fatayat, mbak yu fatayat. Melo NU pancen nikmat, ngalor ngidul nggawa berkah. Melo NU pancen nikmat, ngalor ngidul nggawa berkah. Yo, Banyuwangi. Salamullah ala Taha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Sabilu taubah barokah. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok wis langsung ditutup ae penyanyi. Mboten pripun? Jenengan ke jam pinten Banyuwangi keteng mriki? Piye? Ke jam pinten? Dalam jam 8 jantil dereng enten peserta kecuali Peserta? Nggih. Peserta Dalam- apa iki? Beserta jamaah, namun ada anak-anak yang sekolah. Oh, loh, Gus. ngaji, Karena sekolah, memang nggih. sekolah murid baru kan di Banyak. Iya, jadi ini mungkin murid yang Oh, kelas jam 2. 8 di sini. Ya pol to, Gus. Ngeten lho, 8 pagi ngeten iki. Nggih, pol pokoknya. Terus habis ini Matur langsung Gus. wali pundi malih? Nggih, insyaallah niki Sunan Ngampel rutenya. Oh, teng Surabaya riyen. Wau dalu subuh dateng Gusmi. Sampun. Sampun. Matur Gus Dur jam 10:30 langsung Gusmi, langsung Gus Ikdam yang tercinta tentunya. Wis muga-muga aku sehat panjang umur ya. Amin. Ya Allah. Lah Gus, sing sifatnya dijaroi kaya beliau, lho. sing dijaroi beliau wis ninggal kabeh. Aku tok sing urip iki. Insyaallah. Aduh. Amin. Muga-muga sehat terus. Amin. Ngower ya. Nggih. Niki Sama, Gus. nganu dari Pak Haji Toat, Amin. Bojonegoro sama Pak Haji Beki. Tapi ini bukan untuk jenengan pribadi, Ya mboten to, Gus. untuk sak rombongan. Amin. Loh, rumiyin nggih lho, Gus. Rumiyin nggih tuku Oh, sego oh. pecel. Niku teng anu Turen. Ya. Nggih. Niki untuk tinggi sak rombongan engko tinggi ning Ampel tuku Bakso, Gus. bakso. Oke, insyaallah. Ji loro, siap. telu, papat, lima, enem, pitu, wolu, songo, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, Gus. Iya. Kok ganjil, Gus? Bene. Sire mandek kok kono. Ah, ya Allah, Gus. Mas Danu. Ah, kuwi lho no diceluk neh lho. Lah anak kula lho, Gus. suwun. Nggih, panjenengan sing ngetokne danu. Alhamdulillah. Terus jakete damel jenengan Nggih. kalih nasi Sarungnya, amboina Gus, dari Lora Abdul Zubair. Sarung mboten, Gus? Sarung mangga. Oh iya. Mangganya dimakan, Allah ya kan. sarungnya dipakai. Ya, oke, Nek jerene dimakan. cah cilik iki piye? Mangganya dimakan. Alhamdulillah. Eh? Ya, Mbak. Jadi dik ngene cah Jazakumullah, cilik ya ngene. Allah. Sarung mangga, mangganya dimakan, sarungnya nggih tutup manuk. Cah cilik teng mriki. Mas Badul. Jazakumullah nggih, Gus. Nggih. Kafir ya Nggih, Allah. doakan untuk Margono doanya apa? Insyaallah Mas Margono jodoh sing sholihah. Jodoh. Lah niku pun rabi iso diantemi bojone. Gusti, beneran. Ayo mati iki. Kula niku sing kula celuki namung Mas Danu. Sampun nggih, Gus. Itu sama ada roti IDM Bakeri, rotinya Gus Ikdam. Amin. Jazakumullah. Itu sedekah dari JJ Floris Samarinda, Bu Reni Lutfi Taiwan, Tim Rizky Mobil Indonesia, Mas Ferry Papua, Merauke, Bu Mukhayaroh Taiwan. Total roti malam hari ini yang disodakokan ada 589 roti. Amin ya Allah. Nggih. Jazakumullah. Pun Sampun nggih, nggih. Gus. Pun ngoten kula nggih swaleh. Ya. Boten sehat-sehat nggih. Nggih to. Kapan mriki malih? Insyaallah 30 Agustus.
Oh, nggih. Oke, September njago. mungkin enten nganu lho. Harlah. September. September. Kalau Tapi pengajiannya kadung tanggal agendon. berapa? Kadung kontrak PO lho Gus. Kontrak PO. Pengajiannya tanggal 7. 7. Pengajiannya tanggal 7 Harlah. Kalau acaranya mulai tanggal 3 sudah ada. Jin. Pun ngoten mawon salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, oke, di situ aja berdiri. Semua berdiri biar dapat sangu nanti. Salam. Enggak apa-apa, enggak usah izin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa saja? Willy. Mula Chandra. Siapa? Chandra. Sitae? Ilham Gus. Ilham. Willy, Chandra, Ilham. Pernah kesini apa belum? Kula nate Gus. Kowe koncone Rizky kae. Nggih. Oh, lah kok ilang neh piye? Kowe kae. Kupinge dibolong to kuwi. Heeh. Chandra dari mana, Ndra? Pati. Pati. Willy, Kediri. kae. Surabaya, Pak. Ilham? Surabaya. Surabaya. Habis dari mana ini tadi? Dari Pati. Pati. Maria arep ning dine? Jombang, Pak. Jombang. Acara apa ning Jombang? Ngelumpuk Gus. Ngelumpuk. Lumpuk. Nggih. Lombok iya apa? Wong ngumpul-ngumpul. Mulai ya. Sejauh apapun, sejauh manapun kamu pergi, jangan lupa untuk pulang. Karena sejatinya pergi itu untuk menciptakan rindu. Ingat yang di rumah kangen ya. Nah, engko kapan-kapan Ilham mulai ning Surabaya. Willy ning ndi? Kediri, tengah kuwi Chandra ning Pati. Ngono ya. Oke. Iki disangoni ra usah akeh-akeh. Cah sitok 300-an. Heeh, aja akeh-akeh nek akeh-akeh malah dingge kulinan rapi. Ini uang keramat loh ini dari Lora Abdullah Zubair loh. Biar kamu tambah baik 300. Buat sapa? Ilham, Willy rok 300. Sapa? Chandra 300. Lah yang 100 iki dingge ngopi bareng-bareng. Aja tukaran. Sarunge dikeki pira? 3. Manggane iki enek 2, golekno sarung neh. Enek ora? Ora enek. Cepotno sarunge Margono ya. Duwe, sik wi duwe gak ana roti sitok. IDM Bakeri, mari mangan iki biasane tobat tok langsungan. Sapa wong mangan IDM Bakeri dosane rontok. Wah. Ya engko nek sarung sitok engkas jikokno dikeki sitok kuwi genera tukaran. Kegiatane nyapa ae ngono kuwi? Dijawab sing tengah iki Chandra. Kegiatannya apa saja, Chandra? Mic-nya mepet. Ngamen Gus. Ngamen di lampu merah. Nggih. Kamu umur berapa? 14 Gus. 14, cilik banget. Masa depan masih panjang. Nek wayah rutinan rene ora apa-apa, tapi jangan sampai terpacu untuk kriminal dan sebagainya, nggih. Nggih Gus. Gus Ikdam bangun tempat Rizky wis ning kono ketoke. Di situ itu masih dalam proses, sudah saya pager nanti khusus untuk anak pang yang mau dibina, sing pengen dibimbing ke depan insya Allah kowe diwarai mergawe barang, nggih, yang tungakne lancar. Sampean kodane nek wis dadi daripada keliling ngono wis mondok ning kono ae, bukan di sini. Kalau di sini khusus pondok yang ngaji, anak-anak ngaji. Engko capang tak gek ning nggen ning kono. Nggih. Piye ngene tujuanmu apa to tujuane? Pengine opo piye pengine? Ning pikirane eneke apa?
Keliling kota, Gus. Oh, keliling kota lah wong aku kelilingi kosel koyo ngene iki. Aku keliling kosel koyo ngene lho. Beh, ki sampean numpak apa ngene? Gandol lho. Truk. Nggih. Beh, hati-hati lho ya. Orang tua sehat semua? Alhamdulillah sehat, Gus. Chandra anak nomor berapa? 2. 2. Sudah nggak pulang berapa bulan? 2 tahun. Wah. Tenang. Wes jangan dilokne, wis jawane golek jati diri. Jadi hari raya nggak ketemu orang tua? Enggak, Gus. Nggak di WA? Enggak punya HP, Gus. Oh, lah biyen cah-cah kae tak bodoh tak kei HP yo didol. Aku yo bingung ngene iki. Weh piye? Nganu ngene lho, wong tua difatihai. Ngene, Ndra. Aku biyen nom-nomanku yo ngono, pengen mubeng-ubeng keliling dunia. Pengen akhirnya solusine ya kuwi mang aku manut karo wong tuaku, mari kuwi tak dongakne terus. Ora angel-angel kok dongaku. Allahumma ighfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ben bakdo salat. Alhamdulillah saiki mbok Taiwan, Hong Kong, Korea. Hong Kong urung tau ding. Taiwan, Korea, Jepang, Spanyol. Balmu kuwi Spanyol. Palestina, Arab Saudi, bolak-balik. Kuwi wis kabeh. Kuncine kuwi mang manut wong tuwa. Jajal kapan-kapan wangsul nggih, Ndra. Nggih, Gus. 2 tahun iki kok nggih mondok peh wis hafal 2 juz. Tapi yo Gus Idam ora nyeneni nggih. Dolano rene bareng, nek pas rutinan bareng. Tapi kalau ingin tidur kita sediakan tempat sendiri khusus anak pang di sana. Oke? Nggih, Gus. Wes sehat-sehat. Oh ya siap. Ngoten nggih. Wes sehat-sehat. Ini sing sapa? Ilham, orang tua sehat semua? Sehat. Anak nomor berapa? Anak tunggal. Sudah berapa tahun nggak pulang? Alah tasik. Bulan wingi, Gus. Oh, ya Allah. Wes wangsul kok Chandra kesuwen Ndra 2 tahun. Wangsul sik ongak-ongak ngomah lah. Ya. Nggih, Gus. Adikmu yo enggak ngepang ta adik? Mboten, Gus. Oh. Ngene mbiyen nyapa lho, gara-garane nyapa? Sakliyane pengen keliling dunia terus ora mulai gara-garane nyapa, Ndra? Enek masalah apa ora? Problem. Problem apa? Niku napa? Kok mboten direken teng griya. Oh, tidak. Jadi kadang kaya sampean kuwi mang merasa ora direken, ora diwongne, ora dinggep ning omah kuwi sebenarnya ora kok direken enggak. Saking repote wong sing ning omah kuwi biasane. Dan setiap solusi permasalahan ini tidak akan bisa diselesaikan dengan pelarian. Mlayu yo ora iso. Ngoten. Jadi njajal engko sing dewasa sampean. Ngono ya. Nah, sepurane sing akeh. Nggih, Gus. Ya, wehno ki lingguwa ya matur suwun. Terus suwun kuwi enek sarung diweni sampean. Oke. Nggih. Matur suwun ya. Wis ngono. Mulai Chandra mulai ya. Ning omah direken. Direken mesti direken. Mari iki mesti kok jak rene wong tuamu. Aku wis kenal Gus Idam, pengen cetuk ora? Pah, Mah. Nggo foto. Nggo sowan karo aku ngono, ya. Oke. Nggih, Gus. Nggih, pun salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beh, berat iki an. Kuwi lho, mulakno jenengan iki yo jak jagongan anake apa piye ngono. Beh. Uang rasa ora direken iso malah bandol truk barang beh. Sinten budrek. Uang rena-rena. Non muslim ra enek, non muslim, muslim aja ngacung. Biasanya non muslim kan ada. Non muslim yo sing gak muslim. Non muslim apa, Pak? Nyen muslim apa? Kok dari Jogja?
Islam apa enggak? Non muslim tapi KTP-nya hilang, Gus. Oh iya wis. Jogja, sik. Nek mburi-mburi kono wong endi ae? Iki njaba ra enek ya iki, Mang. Saged Oh saged. Njabane ngendi? teng lapangan. Lapangan, jajal lapangan. Poh lapangan kono ya wong ses. Geng-geng. Duh, ibuke Kak Yoga, ibuke Pak Haji Jaroh niki remenane teng lapangan mriko. Waduh, nggih. Bu Anissa, Bu Anissa. Napa? Rumah sakit Anissa niku ning lapangan. Mriku kok lapangan apa? TK.